Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Isa bin Maryam alaihi salam annahu qala kullu kalamin utawi saben-saben omong laisa kang ora ana apa kalam ora ana iku bizikrin ora ana iku bizikrillahi ta'ala kelawan zikir dumateng Gusti Allah Ta'ala. Bahwa mongko utawi kalam iku lahwun sia-sia. Wa kullu sukutin utawi saben-saben menang laisa kang ora ana apa sukut ora ana iku bifikrin kelawan angen-angen. Iku bahwa mongko utawi sukut iku khuflatun lali. Wa kullu nazarin utawi saben-saben ningali laisa kang ora ana apa nazar ora ana iku bi'ibaratin kelawan ngalam ibarat iku fahuwa mongko utawi nazar iku lahwun dolanan. Para bapak, para ibu sedaya jamaah ingkang hadir ingkang tansah kula mulyakaken, dipun dawuhaken bilih kullu kalamin laisa bi zikrillahi ta'ala fahuwa lahwun. Jadi setiap ngomong kullu kalam itu berarti ya sekabiane omongan. Sekabiane omongan, setiap omongan sing boten mengandung zikir dumateng Gusti Allah. Omongan-omongan sing boten dadosaken imut orang dadekne eling datang Gusti Allah iku dipun dawuhaken lahwun, termasuk omongan sing sia-sia. Omongan sing sia-sia niku berarti omongan sing boten wonten manfaate. Kula diperintahno ketika tiyang niku ngucap ucapane ya nek iso mengandung zikrullah. Tegesipun ucapan-ucapan sing dadosaken piyambake niku tetep imut dumateng Gusti Allah. Supaya napa? Supaya ucapan niki dudu ucapan sing sia-sia. Supaya kita niki boten gampang kejerumus karo omongan-omongan sing boten sae, omongan-omongan sing boten wonten manfaat. Terus dipun dawuhaken malih wa kullu sukutin laisa bi fikrin fa huwa khuflah. Begitupun dipun dawuhaken setiap meneng sing ora ana mikir-mikir tegese ora ana tafakkur. Wonge meneng ya wong meneng tok. Duka nglamun napa-napa. Sing jelas menenge niki napa tanpa tafakkur. Meneng sing boten angen-angen boten tafakkur ngoten niku dipun dawuhna fa huwa khuflah. Mongko meneng sing kados makaten niku meneng ingkang dadosaken tiyange lali. Bahasa khuflah, bahasa lali niku yo bahayani. Pak, Bu, enten tiyang kejerumus akhirnya nglakoni dosa niku ya salah siji sebabe mergo khuflah. Salah siji sebabe niku mergo lali. Enten tiyang sakjane ya ngerti iki perkara wajib sing kudu tak lakoni, akhirnya wonge ngremehne boten lakoni perkara wajib ninggalne perintah-perintahe Gusti Allah. Niki salah siji penyebab ya khuflah, ya lali. Kula ketika wonten tiyang niku meneng kok tanpa tafakkur, menenge niku kok boten wonten tafakuri, niku bahayani. Sebab napa? Iso dadosaken khuflah, iso dadosaken lali. Kula dipun perintah supaya kita niki dadi golongane wong sing padha seneng tafakkur, padha angen-angen golek napa ya sedaya, termasuk jenengan tafakkur ning gone tandha kekuasaane Gusti Allah. Lho niki penting.
Tiyang niku ngapunten sak wayah-wayah tafakur karo tondo kekuasaan Gusti Allah niku penting. Gusti Allah dadekno wengi, Gusti Allah dadekno awan lan saterusé. Niki penting, dipun wastani penting niku sebabnya napa? Ketika enten tiyang niku kok gelem tafakur ning gone tondo kekuasaan Gusti Allah, mongko tafakur ini bakal iso nambahi keimanan. Akhirnya sing wong niki ragu, wong niki imane malih kuat malih. Sebabnya napa? Tafakur dateng tondo kekuasaan Gusti Allah. Tondo pilih Gusti Allah niki maha kuwasa. Termasuk panjenengan niku ya dipun perintah tafakur. Tafakur ning gone napa? Ning gone perkara sing kita kenani. Kula nyuwun sewu, Pak, Bu, tiyang gesang ning donya kan ya kadang ngrasakno bungah, kadang ya susah. Terus nggih, kadang panjenengan ngrasakno nikmate Gusti Allah, kadang panjenengan diuji karo Gusti Allah. Niki dipun tafakuri. Dipun tafakuri niku sebabnya napa? Setengah saking perkara sing kita alami teng donya niki wonten sebab musabab krana kita kiambat sing nglakoni. Itu nikmat ya mergo jenengan iku nglakoni perkara sing ngates ning jenengan itu nikmat. Pamane jenengan kok itu nikmat teng ati kok bungane jenenge jajalan aku kok itu nikmat ngene iki. Arepe temu 100% penyebabnya itu jadi wae. Ning kena diangen-angen kira-kira sebab aku ora nyepelekne salat. Aku itu nikmat kaya ngene. Kira-kira sebab aku istiqomah jamaah. Bahasanipun mung kira-kira. Akhirnya nopo perkara apik sing kita lakoni kita istiqomah sing tenanan. Sebab mesti to nggih kita ini kan mesti kepingin cara bahasanipun wong itu nikmat ngoten niku kepingin nikmati terus nikmati langgeng. Allahumma kok diuji karo Gusti Allah untuk perkara sing nyusahno niku ya ditafakuri. Kira-kira luputku apa? Kira-kira salahku apa? Kira-kira aku nglakoni dosa apa ya? Kok karo Gusti Allah diuji kaya ngene. Nyuwun sewu kok ketemu walah aku rada nyepelekno salat. Salate wis ajeg wis apik jamaah walah akhir-akhir iki aku ora patek gelem donga. Ora patek gelem dhewe-dhewe ngene Gusti Allah. Umpama digoleki meneh walah kira-kira mergo aku rapi karo tanggoku, karo dulurku, karo wong tuaku. Ya ngoten-ngoten niku. Akhirnya nopo ketika panjenengan niku purun tafakur sing kados makaten akhire gelem dandani uripe. Uripe didandani lakune malih apik malih. Allahumma amin. Ning nyuwun sewu bicara babagan tafakur wonten dawuhipun Ba'dul Hukama. Ba'dul Hukama dawuhaken la tatafakar fil faqri. Kita niki ojo sampai dadi wong sing tafakur. La tatafakar niku cara maknane panjenengan ojo sampai tafakur fil faqri. Fil faqri niku napa? Datang kefikiran. Jadi umpamane nyuwun sewu pas rodok angel rezekine, rodok angel nyambut gawe ini, pas dalam kondisi fakir, niku nyuwun sewu tafakur fakire nggih, niku malah boten pareng. Lah napa kok dipun dawuh boten pareng tafakur niku niku fakiran. Dipun dawuhaken fayaksuru hammuka. Tiyang niku nek tafakur niku kefakiran akhirnya tambah susah, tambah susah, akhirnya tambah nopo bahasane sambat-sambatnya malah tambah
Sebabnya nopo tafakur nggone sifat fakir. Dan nek wong niku dalam kondisi fakir, makanya niku lho, cara kita niki urip nang donya jenengan persani tiyang sing sak ngandhapi jenengan. Umpama kok dalam kondisi usaha ngerti delok gampang delok wong sing tang sak ngisore. Tujuannya apa? Tujuannya ben kita niki iso metu rasa syukuri. Alhamdulillah. Terus malih boten namung niku sing nomor kalih bagi hukama dawuhna wala tatafakkar fi zulmi man zalama. Umpama kita niki dizalimi karo wong liya, umpama kita niki dilaknatno karo wong liya, ya aja diangen-angen. Aja sampai tafakur sebab kita niki dizalimi karo wong liya. Dan apa kok boten pareng ditafakuri? Dan apa kok boten pareng angen-angen ketika dilarakno karo wong liya? Dipun dawuhna fayakhliza qalbuka. Tiyang niku nek angen-angen dilarakno karo wong liya, niku ora kok dadekno atine ayem, malah justru nyuwun sewu dadekne atine kuatos. Nauzubillahi min dzalik. Boten namung atos tok. Boten namung atine atos tok. Ati niku nek wis atos wonge susah mau. Akhire boten-boten rasa ayeme. Terus dipun dawuhna wa yuksiru haqduka. Akhire unek-uneke akeh. Akhire unek-uneke akeh termasuk wa yadumu ghaizuka. Wonge dadi wong sing gampang muring-muring. Nauzubillahi min dzalik. Dadi umpama kok dizalimi karo wong liya, Pak, Bu, kok umpama dilarakno karo wong liya, berusaha ojo sampai diangen-angen. Pun kersane iso damel celengan. Malah dipun dawuhna tiyang sing pinjam teng dina kiamat niku bakal ngrasakno hisab sing gampang. Jadi hisabe niku dienekne boten kangelan hisabe. Niku setengah saking niku napa? Takfu aman zalamaka. Golongane wong sing gelem aweh pangapura, nyepura ning gone wong-wong sing mengzalimi, wong-wong sing padha nglarakno. Mula cara bahasane dizalimi karo wong liya ojo diangen-angen pun kersane. Syukur-syukur jenengan iso aweh pangapura. Allahumma amin. Terus malih sing terakhir, Ba'dul hukama niku yo dawuhna. Dawe Ba'dul hukama niku wala tatafakkar fi tulil baqa fid dunya. Jenengan niku yo ojo tafakur dawane tetep ning donya. Dawane tetep niku napa to? Ya dawane urip. Ojo sampai angan-angan uripku kok dawa ya ning donya niki. Ojo kaya ngoten niku. Sebab Rama wong niku ketika angen-angen dawane urip nang donya, dawane tetep nang donya. Monggo dipun dawuhna fatuhibbal jam'ah wa tudayyi'a al-umrah. Tiyang niki malih seneng klumpuk-klumpuk nibondo. Tiyang niki malih dados tiyang sing nyiya-nyiya umure. Nyiya-nyiya umur niku Pak, Bu, umure dawa ora dienggo nglakoni apik niku jenenge nyiya-nyiya umur. Makane wonten tiyang niku sowan Kanjeng Nabi, matur dhateng Kanjeng Nabi, ayyun nasi syarrun ya Rasulullah. Duh utusane Allah, manusa sing paling elek niku sing pundi to? Jawabe Kanjeng Nabi, man tola umruhu wa sa'a amaluhu. Manusa sing paling ngono ya niku manusa sing diparingi dawa umure kali Gusti Allah tapi ngamale elek. Dadi iki padha karo wong sing nyiya-nyiya umur. Makane cara bahasa wong tafakur niku ya aja sampai
tafakur ning gone dawane urip nang donya. Balik nika rumangsa urip nang donya niku namung sekedar supaya napa? Supaya kita niki dadi wong sing kuat, wong sing istiqomah lakoni ibadah. Allahumma amin. Terusane balik wonten dawuh Nabi Isa. Nabi Isa sing terakhir paling dawuh wa kullu nazarin laisa bi'ibratin fahuwa lahu. Ketika panjenengan ningali kok peningali panjenengan niku boten wonten ibarat, boten wonten ngalap ibarat. Ngalap ibarat niku napa? Ngalap ibarat niku cukup pelajaran. Kok boten wonten ketika jenengan mirsani urip ning donya niki gadah peningal damel mirsani, kok boten damel ngalap ibarat niku dipun dawuhna Nabi Isa niku termasuk lahun. Lahun niku padha karo wong sing uripe mung digawe dolanan. Mula Pak Bu, sok ana tangga ana dulur sedo panjenengan takziah. Terus mboten pas takziah niku jenengan nyolati peningale panjenengan mirsani. Lah pas mirsani ngeten niki jenengan ibrah. Ngarap ibarat ala gak ono wong iku sak wayah-wayah gak ono, sok aku yo pantes nek sak wayah-wayah gak ono. Mantun disolati jenazah iki diberangkatno wonten makom, di makomne dikubur. Lah pas di makomne jenengan derek jenengan yo mirsani. Pas mulai digiring jenengan mirsani aku Yusuf digiring koyo ngene. Pas dikubur temangkong disarek nonika jenengan yo mirsani alah sok aku yo kaya ngene. Kula nyuwun sewu, tiyang niku benjang niki minangka pengikut-ikut. Ketika teng akhir hayat kiyambane niku dipun cabut nyawane dening Gusti Allah. Ketika dibudani sing melok perkara telu. Napa Pak Bu? Sing melok perkara telu. Perkara telu niki napa? Siji keluargane, nomor loro bondone, nomor telu amale. Niki melu kabeh. Ketika tepangan kubur nika napa? Sak sapunipun dipun sarene dipun pendhem nika keluargane mulih. Napa ya nek keluargane arep baturi. Mboten nggih, keluargane mulih. Bondone sing numpak sepeda motor, numpak kendaraan sing mewah niki wau niki ya padha mulih. Sing keri kadang sitok-tok ya niku napa? Ngamali. Kula nyuwun sewu, kita urip ning donya niki kathah rasane nikmat. Kita urip nang donya niki ya wis werna-werna banget repote. Ning kita kudu tetep dadi wong sing iling. Pak Bu, ojo sampai dadi wong sing ghaflah, ojo sampai dadi wong sing lali, tetep iling. Akhire nek kita niki tansah imut dhateng Gusti Allah, sak wayah-wayah, wayah salat ya padha salat, wayah jamaah ya padha jamaah, wayah ngaji ya padha ngaji. Jenengan ngerti ya niki sing butuh awak kita dhewe. Sifate kekasih Gusti Allah napa? Wal faqru ilallah fi kulli syai. Tiyang niki rumangsa butuh dhateng Gusti Allah. Salat butuhe dhewe, jamaah butuhe dhewe, ngaji ngeten niki ya butuhe dhewe. Nek kita rumangsa butuh kita dhewe, insyaallah anggenipun nglampahi kesainan kita dipun paringi enteng. Allahumma amin. Para bapak, para ibu sedaya jamaah ingkang hadir ingkang tansah kula mulyakaken, saking sekedhik ingkang kula